Aja kesusu nyebut anak durhaka, bisa wae atine wis suwe mati rasa merga wong tuane ora tau ngerti luka sing digawe dhewe. Anak sing adoh saka wong tuane kuwi ora mesti ora ngerti unggah-ungguh, kadang mung wis kesel disalahke saben arep cerita. Akeh wong tua rumangsa wis cukup merga wis menehi mangan, sekolah lan sandangan, nanging lali yen anak uga butuh dirungokke rasane. Omah sing kudune dadi panggonan bali, kadang malah dadi panggonan wedi, merga saben anak ngomong sing ditampa mung bentak. Anak meneng kuwi durung mesti ora lara ati. Bisa wae dheweke mung wis ngerti yen nerangke rasa marang wong tuane percuma. Nalika anak dibanding-bandingke terus, diremehke terus, disalahke terus, aja kaget yen suwene-suwene atine nutup lawang. Wong tuwa kerep njaluk dihormati, nanging lali yen anak uga manungsa sing duwe ati, duwe rasa lan iso tatu. Nalika anak wis milih adoh, aja langsung nyebut ora ngerti balas budi. Bisa wae dheweke mung nyelametke batine saka omah sing tau ngremukne. Dadi wong tuwa kuwi ora mung gedhekke awak anak, nanging uga njaga supaya atine ora rusak merga omongan lan sikapmu dhewe. Sebab anak sing kok sebut durhaka, kadang mung anak sing wis suwe kepengin dirungokke, nanging saben nyoba ngomong malah disalahke.